Sing ibu-ibu ya ngono ya Allah kon serat jamaah angel ra umum angel. Tuji ade namiri ai ke sisi abekya kejena. Ndelok sahrukan. Tuji ade namiri ai ke sisi abekya kejena. Dine roya ke ak bharai, dine roya ke ak bharai, ke sisi abekya kejena. Tuji ade namiri isi siap kya kena. Jangan tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan gak ada saweran? Leh. Iblis sing godho menungso. Iblis niku pancene pun gak ada sumpah dateng ngersanipun Allah. Badhe godho menungso anak turune Nabi Adam supaya sesat. Gak gelem ngibadah. Enten iblis niku jenenge kanzab. Kanzab niku pancene godho menungso supaya ora gelem ngibadah. Termasuk males gak gelem mangkat sholat. Iku mergari nopo, wis kebonan karo iblis jenenge kanzab. Umpamane kok lagi sholat Allahu Akbar subuh nganti telung rakaat. Lah iki mergo kanzab. Kanzab nang andinge niku. Ya Allah. Lho pengajian kados ngeten niki lho, ketoke majelis barokah, malaikat banyak datang, ning iblis yo nyempil. Pun ngantos kelentu niku sing ngap angop mripate angel melek. Lah niku nang ngarepe jenengan ana iblis. Nuwun sewu, ana iblis jenenge Wasnan, tugas sing nyebuli glepung ning ngene mripate wong sing lagi ngaji. Kula ngap angop ngontak ngantos niku jenenge iblis jenenge Wasnan. Nek rumah tangga harmonis, iblis yo ndak seneng. Ono iblis jenenge Dasim. Nah, niku napa? Dasim, nggih. Nah, iki guyune ndak penak iki aku. Nah, iki perasaanku ndak penak iki. Enten asmane Pak Dasim to? Ya, tiange nggih dugi. Anu lho ngapunten lho Pak Dasim nggih mbuh. Anu mboten niat kula badhe madakne ale iblis to. Ning jilalan niku anjene jenenge iblis sing gawe ning godho rumah tangga kersane congkrah mboten harmonis niku jenenge Dasim. Sembening renjenengan rak mboten kados iblis, ngoten lho Pak. Pangapunten. Lho, Dasim niku tugase godho rumah tangga sing ndak harmonis. Makane rumah tangga nyawang bojone dhewe, janjane disawang wong liya ki bojone yo ayu. Ya sregep, ya pinter, ngladeni sing kakung, tapi di mata suaminya sendiri bojone jelek. Wis ayu babar blas, malah si ayu bulurah lah ngono kuwi. Lah kuwi mergo apa? Diujuju ya karo Dasim. Seputri yang ngono, nyawang garwani dewe ya Allah, kamoko rondo ngiri-ngiri ilo. Suami jenengan di mata orang lain, niku begitu sangat menarik. Tapi di mata istrinya sendiri, belas gak menarik, malah jelek. Kutunggu gua, kutunggu jono. Malah tinggal kerja karo bojone, malah nenggok nih liane. Pir sopir, rojo nengah, nengah. Pir mampir, mau bawa bojo kurang nih ngomah. Nah, iki Dasim sukses, bro. Kalau rumah tangga jaga keharmonisan, melaku gandengan, lo jenengan atas gandengan kare garwani apa buatnya nih melampah? Lo rak gandengan rugi, gandengan ini kunggo grok nih dosa. Di hadapan suami senyum, alhamdulillah matur nuwun mas, mesem ting lo, ting ting pisan di ganjaran lungo haji pisan, apa mana tang ting bola bali. Tindak teng pundi-pundi pamit kali garwane cium tangan, nggih Bu. Cium tangan suami ganjarane ngambung Hajar Aswad. Apa mana nek garwane jenengan kulit ireng Aswate nemen rugi gak cium tangan. Loh, teng ngene Mekah, wong haji umroh bolak-balik dereng kantenan saged mencium Hajar Aswad. Karena apa? Bersaing dengan jutaan umat seluruh Islam di dunia. Nuwun sewu. Lah ada Hajar Aswad di samping kita, Bu. Jangan dianggurin, single dong. Ah. Begitu ibu cium tangan, bapak genti membalas cium kening. Wow.
turun rahmat Allah subhanahu wa ta'ala dalam rumah tangga. Amin Allahumma. Rumah tangga kok rukun, kok akur, dasim lipir. Sim. Duh, ngapain? Iblis, maksudku iblis. Termasuk males sholat niku mergane ono iblis jenenge kanzab. Dadene wong males ngibadah. Ya Allah, kamu kok sholat niku kewajiban. Subuh mangkat wabot. Kamu kok subuh itu balanya luar biasa. Jenengan mirengaken alarm subuh niku mesti paling akeh. Subuh roh manjing kewan-kewan mesti ditangi kabeh. Nggih mboten? Pitik-pitik padha nglilir padha tangi wiridan. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah, pitik tangi manuk mesti melu ngelilir kabeh. Manuk-manuk ngelilir kabeh. Niku sing gadah manuk mesti paham. Niku lho peksi apa? Lah iki pikirane rene-rene iki. Wong aku ngomong pitik berarti manuk ya kewan to ya kok bujeng iki sing dibujeno apa lho, Pak? Lah nggih manuk kewan niku open-openan. Kula niku apal, soalnya bapak kula open-openane manuk kathah. Nggih pitik tangi kluruk astagfirullah, astagfirullah. Lho, manuk nglilir wiridan lam nyalit kolam nyulat. Lam nyalit kolam nyulat. Lam nyalit kolam nyulat. Terkuku yo jawab ulhu. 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 Sapi lho yo nyauri Allah. Moh. Bebek napa niku wedhus nyauri mlek. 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 Ora sopan wing ngelane mobaleke persis wedhus ya Allah, ya Allah. Astagfirullah. Bebeke jawab mlek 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 mlek. Banyak yo nyauri, enak. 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 Sing subuh jamaah uripe enak. Amin Allahumma. Allahumma. Amin. Monggo salatnya jangan pernah diabaikan. Nek menungso abot salat niku karena digoda 3K, kenikmatan, kesibukan, kesenangan. Kenikmatan niku ya turu niku nikmat. Nggih napa mboten? Saking penake turu nganti padha wegah tangi. Sak durunge diturokne selawat sing karo Gusti Allah mumpung saiso tangi bireng adzan gelem maca salat. Salat iki gak suwi kok nalikane urip tok, nek wis mati wis gak salat. Nggih napa mboten? Kesibukan, nek wis apa sibuk karo urusan donya lali ngibadah. Kamangka sawah ombo mati ora digawa, omah gedhong mati ora digendong, bojo ayu bejane sing nemu. Tiga kesenangan lho, napa sing dadine seneng? Zaman saiki sing dadine seneng HP. Apa dolanan HP lho ya Allah, lali kewajiban. Bar niku ngoten gak ngono ya TV. Eh apa ndelok TV ne ya Allah. Jak jamaah angene ra umum. Yo ayo mari yasinan. Sesuk ayo filme apik. Kang ayo jamaah ning ngene masjid. Oh bal-balane lagi seru. Gol. Lagi budal. Sing ibu-ibu yo ngono ya Allah kon salat jamaah angene ra umum angele. Tuji adena miri ai kesi siap kya kejena. Ndelok Syahrukan. Ngedunjia dina miri ayin kisi siap kya kegena. Dini roya kya kebharai, dini roya kya kebharai. Kisi siap kya kegena. Tujia dina miri ayin kisi siap kya kegena. Jangan tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan gak ada saweran? Leh. Ya Allah, monggo rojak perbanyak ibadah, sholatnya jangan diabaikan, tambahi sunai. Gimana pembetan? Qobliyah, ba'diyah, duha, tahajud, sumindi datang ngersani pun Gusti Allah. Mantun sholat subuh, kali sholat maghrib, nopo mantun sholat isya. Selama bulan rojak, begitu salam assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
Saderengi wiridan lintuni langsung donga dhateng Gusti Allah dipun waos. Allahumma gfirli warhamni watubu alayya. Allahumma gfirli warhamni watubu alayya. Ya Allah ampuni aku, sayangi aku, kembalikan aku kepada jalan yang baik. Niki diwaca ping 70 selama bulan Rajab. Syaban wis ora usah. Mengke insyaallah mlebet Syaban sudah dalam keadaan bersih dosa di ngapura kalian Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal Alamin. Mumpung enten kesempatan poso sunah Rajab, nggih monggo nglampahi poso sunah Rajab. Tapi ingkang tasih gadah hutang poso Ramadan tahun kepengker, seyogjane yang wajib dijalankan dulu. Tapi wujud penghormatan rakyat yang sedina poso Rajab dipun lampahi. Ganjaran tikel tikel. Njing pin hari Jumat, niki Jumat terakhir nggih. Jumat terakhir. Menawi nopo sempatin jenengan kelingane Jumat terakhir tak buat nopo-nopo. Tapi mudah-mudahan kelanjaran sedaya kalian Gusti Allah paringi sehat rego panjang iso ingkang barokah. Saged kepanggih kalian Rajab-Rajab di tahun-tahun yang akan datang. Begitu masuk bulan Rajab selama hari Jumat. Nah, selama bulan Rajab nalikane setiap hari Jumat ketika khotbah pertama di antara khotbah pertama dan kedua panjenengan waos Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah 35 kali insyaallah diparingi kecukupan rezeki ingkang barokah dening Allah Subhanahu wa taala dipun gampangake sedaya urusanipun. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal Alami. Menawi kepengin putrane dados lare ingkang saleh lan salihah gampang ditoto karo wong tuwa nek dikandani manut dikirimi hidiah Fatihah nek iso minimal ping 7 nek saged ping 11 langkung sae ping 21 mening malih ping 41 setiap malam istiqomah dosno khususon ila ruhi sebutne jenenge putrane anak kula mbarep ya Allah, anak kula nomor 2 ya Allah, anak kula nomor 3 ya Allah, bin utawi binten sinten disebutne sedaya lajeng lahumul Fatihah 41 kali. Ditambahi amalan saking Habib Ali Masyhur bin Hafiz, putrane dodone dicandak dipun wasaken surat Al-Insyirah. Alam nasrah laka sadarak wa wada'na 'anka wizrak alladzi anqadha dharak ayat ke-4 wa rafa'na laka dzikrak diambali ping 3. Wa rafa'na laka dzikrak wa rafa'na laka dzikrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusran. Fa idza farafta fansab ayat terakhir dibaca 3 kali wa ila rabbika farghab wa ila rabbika farghab wa ila rabbika farghab sebelumnya dodone. Insyaallah muga-muga dados ana ingkang saleh atine lembut jauh dari zina. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Engkang kromo dangu dereng kagungan momongan diperbanyak membaca surat Al-Anbiya ayat 89. Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warithin. Niku dungane Nabi Zakaria nyuwun keturunan dateng Gusti Allah. Diwaca sakake-ake ditambahi Al-Fatihah ping 41 selama 41 hari. Nek badhe nglampahi kali bareng nglampahi sing kakung demek madarane garwane metang-metang hamil dadi ya. Ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Niki sentese jomblo-jomblo pengen ndang payu rabi. Nek pengen jodone sae saleh utawi salihah diwaca selawat nariyah ping 4440 papa. Lho perlu tirah kate pengen sae ngene apa mboten? Mugi-mugi ingkang kula aturaken boten manfaat lan barokah. Kersanipun tambah barokahipun ditutup wawasan doa.